Sampun siaga ditindingi ya le. Tia siap dong buka dok kepeane. Yeneng tawang ana lintang. Nun sewu suarane iki adoh karo Ki Jalang. Cah ayu aku ngenteni marang mega engah gosok sun takon war tani reki kok gayeng tak rungokne dhewe suarane janji kuwe leng sumedhot sing tias ingsun ni masing sun prasapa sinek senan bumi langit tangis sing tias ngenteni padang rembulan gayeng rajan ayo wis diparakani Tia sampun siaga cah ayu ya nyurum ngetake wangi ya ya monggo jembakan sasana gendala ingkang sawakta dodot shooting yo tresnaku sundel ati dek semono janjiku disekseni
lho mulih. Nggih. Yo. Pripun Bapak? Ya karo ngeten iki blasteran. Ya karo gladen nek ora apa-apa to. Kok bar kowe terus payu ana pamundutan yen ning tawang ana lintang ya. Digledi ya, Nduk. Mboten sinden ngeten iki. Ya monggo ya. Ya ning. Ayo, Nduk. Ning tawang Ya, ya. Binarong suara neng ratri Mas ngenteni bulan dadari Refle wah iki Junet seneng iki bisa latihan tembang iki kanggo makarya pepanjan sing arep teko ya. Kon dhuwur Cahayu ning tawangon kalintang Cahayu sumedhot rasa ning ati lintang lintangi wiwi nemas tresnaku sundel di ati dek semono janjiku disekseni Mega Kartika kairing rasa tresna asih ya Tia Nggih. ambekan sik ya Cahayu Nggih Bapak. apa mau yo durung ambekan to Rada ndredeg niki. awit ana kidalang nyang kene kok ya heeh Niki jane sing saged niki kidalang. lah iya Mboten kula. ning kan ngeten kidalang ing sasone kidalang tanpa bayaran to Nduk wis pira-pira kersa nderek nyekar kalau bawa atur panglipur ya heeh monggo Cahayu ya ya ning rungokno tangis sing ati binarong suarane ratri nimas ngenteni bulan dadari Sampun Bapak? alah sampun Nduk Nggih, matur suwun. wah bocah ini wis ayu ning ngono senajan ora mangan katon wareg rasane